para pinanggap yung komena ni Han. Sir, ini menurut gue saya namanya lagi dikontumu nih, lek ceplok-ceplok-ceplok wis longgar jari nih. Ini lo bos, Han. Han apa Hen? Ya jelas muni ceplok-ceplok wis longgar. Nek saya nem kan ya pancene wis longgar to. Wis digawe bolak-balik, Bos. Pernah digawe karo neke Afrika barang. Gudi reng dawa ngleger ulo gondronge. Ya lubangipun ya wis longgar to lek kelebon sing saise gedhe-gedhe. Rumah sama nenekmu kelebon mik nekmu tok ngono cilik kaya gedang ulin. Ora krasa nggih watuk e cepot. Lek rutuk longgar iku sak mestine lho, Bos. Mergone apa? Rutuk iki mang ya kanggene dinggih ngurungi manuk nggih ngandhange manuke barang-barang. Ya sementing di kandhange manuke menang nule ya wis to wong gunane konoan iki dinggih ngandhange manuk. Rumah sama arepe dinggih dalan empi sae apa piye? Rumah sama arepe anyang-anyangan ngono ya nguyang-nguyang-nguyang-nguyang-nguyang ya cok-cok iki nguyui lambemu, cok-cok iki ngileri ngulo gondrongmu ngono. Wong padune wong lanang ki lek ora kileran ngono kuwi ya. Ya ora demen, ya ora mesra. Terus apa meneh? Wong lanang iki lek jek seret-seret jarine malah lara. Jarine nang kacuk malah bundas, jarine nang kene ulo gondrong ki malah lara. Lek dicepet ne, enak sing longgar-longgar. Wis ora dadak ngajari, iku tandane ngene wis profesional. Apa? Profesional ngono. Sing longgar iki biasane sing lihai, sing muenak. Wis ora dadak kaken, tapi lek elek ecik seret-seret ki ora menak. Panggah menak sing longgar. Ora dadak nguncek ki. Mlebu kula nuwun bablas mburi ya to, langsung mangan soto. Ngerti apa ora? Arep karang yo barang konoan iki yo wis tak gawe nang Hong Kong kene bolak-balik iki tak golekne ula gondronge Afrika. Lelek me ula gondronge koyo nek-nek munuhan han yo ngalah. Wis ora nglegakne pikir malah jembrek-jembreki. Ya sak mestine to longgar. Pancen amin tak gua gai. Pancene gunane konoan ki lek dinggi ben longgar. Iku tandane wis tau ngrasakne enak lan mesra wis tau tinggi nyenengke ulo gondronge garangan. Ya pora.